Karena betawe pare. Iki lagi istirahat. Luwih sak piro? Luwih pucuk-pucuk ya. Wah, kan Ngabuk. perang iki Istirahat iki. ngopi sik. Aduh. Ini lorokane tikungane. Ora ning dhuwur kan dene golek ya. Diken lorokan. Tikungan Luar karo biasa. sawah. Kecapean loro ngabuk. Tinggal. 5 kintal. Cepro dhewe. Tanduri juga istimewa Nggih. ini Mbak. Kudu udah Ya anak. anak bae lah, ngono kan tabungane. Tambane sih. Lah ya anu RT. Iki parini Mbak. Ini iki istimewa luar biasa. Opo enek dirumat yo mantep. Ora tanduran, ora pari, ora bojo nek dirumat iki dadine apik. Bojo nek direbendeno, dipeselno, tukokno sekengker yo tetep mantul.